Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Tunggal Karanganyar, ingkang kula hormati Bapak Ibu guru saha staf tata usaha SMA Tunggal Karanganyar, ingkang kula tresnani rencang-rencang sedaya. Kaping sepindhah, semoga kita sareng-sareng ngaturaken puja saha puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa amargi rahmat kaliyan hidayahipun kita sedaya saged makempal wonten dinten menika kanthi slamet boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalih kula wonten mriki badhe ngaturaken sesorah babagan dampakipun jejaring sosial wonten era modern sakmenika. Teknologi saya suwe saya maju, boten saged dipun hindari menawi amargi wontenipun internet. Jejaring sosial menika lair kaliyan terus ngembang nganti era modern sakmeniki. Ing era modern, jejaring sosial menika sampun dados kaperluan sadinten-dinten. Umpaminipun wonten kagiatan sosialisasi, bisnis, pendidikan kaliyan sapanunggalipun. Jejaring sosial wonten era modern sakmeniki tuladhanipun Facebook, Twitter, WhatsApp, Snapchat kaliyan sapanunggalipun. Tuwa, nem-neman ngantos cah cilik jaman sakmenika padha gadhah ingkang namine jejaring sosial. Mula, pramila akehing jejaring sosial menika kita sedaya kedah waspada kaliyan ngati-ati bilih jejaring sosial menika gadhah manfaat ingkang sae uga manfaat ingkang ala. Boten kabeh jejaring sosial gadhahi manfaat utawi dampak ingkang positif kangge penggunaanipun. Napa malih wonten kalangan nem-neman jaman sakmeniki ingkang emosine tasih labil. Tegese labil inggih menika emosine tasih gampang diubah-ubah tanpa pemikiran ingkang tebih lan tanpa mikirake dampak positifipun. Pramila, sumangga kita cermati dampak positif kaliyan negatifipun wontenipun jejaring sosial. Dampak positifipun jejaring sosial inggih menika setunggal dados sarana hubungan ingkang efektif ketimbang ngirim surat wonten ing kantor pos. Kalih, dados alat ingkang saged nyebar pawartos utawi informasi kanthi cepet. 3. Dados sarana kang bisa mbiyantu para siswa ing kagiyatan sinau. Sekawan, dados sarana ingkang bisa mangerteni pawartos ingkang anyar kaliyan up-to-date utawi informasi ingkang nembe ngetren wonten zaman sakmenika. Menawi dampak negatifipun wontenipun jejaring sosial inggih menika setunggal dadosaken para siswa anggenipun sinau males amargi wektu senggangipun dipun ginakaken kangge dolanan jejaring sosial. Kalih, wektu sinaunipun kalangan siswa dados kajupuk. 3. Dadosaken kita sedaya kecanduan dumateng jejaring sosial saéngga kita sedaya boten saged gesang menawi boten wonten jejaring sosial. Sekawan, kurangipun hubungan sosial dumateng masyarakat utawi tiyang-tiyang sekitar amargi kita padha kecanduan dumateng jejaring sosial. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi lewat sesorah menika kita sedaya saged mikir kritis punapa dampak positif utawi negatifipun wontenipun jejaring sosial. Saéngga kita sedaya boten rugi wonten wingkingipun. Menawi wonten kalepatan, kula nyuwun agunging pangarsami. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.